bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian yang terhormat, segenap santriwan santriwati yang berbahagia, assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Pertama, kami panjatkan rasa syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian, sehingga kita bisa berkumpul dalam acara imtihan madrasah pada malam ini. Yang kedua, semoga sanjungan sholawat dan salam selalu dilimpahkan keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan tuntunan-tuntunan kepada kita sekalian, sehingga kita bisa selalu menemukan way out dari segala macam problematika. Yang ketiga, terima kasih kami sampaikan kepada saudara protokol yang bijaksana yang telah memberikan waktunya kepada kami untuk ikut serta mengisi acara pada malam ini. Namun sebelumnya saya minta maaf, kebetulan saya sudah tua sekarang ini, kurang sehat. Umur saya sudah hampir 100 kurang 43, jadi sudah tua gitu. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian, alhamdulillah saya merasa sangat gembira, merasa sangat bangga ada pelajaran alfiyah di luar pesantren. Artose nek lare duduk kok kuat ngapalke alfiyah niku pun ganteng tenan niku. Alhamdulillah. Biasanya madrasah duduk niku paling banter namung imriti, lah niki kok kuat alfiyah. Alhamdulillah, muga-muga makin nular tegene madrasah-madrasah lain. Menawi biasanya lalaran alfiyah qala Muhammadun wa abnaihi Ahmad Rabbil khair maliki musalliyan ala nabiyyi Mustafa wa alihi mustaqbilin asyarufah wa asta'inu wa fi alfiyah maqasidun nawi biya mahwiyah taqribu aksabi wa fi mujazi wa tabsutu pada fi waqtin mujazi wa taqtiri dan bilairi suhti fa'iqatan alfiyah tabni mukti. Ya nalika teka niki Syekh Ibnu Malik dawuh fa'iqatan alfiyah tabni mukti niki lajeng ngantuk sir ngoten, lajeng dipanggi Syekh Ibnu Mukti. Lajeng Syekh Ibnu Mukti dawuh kam hayyin yaghlibu min alfa mayyitin, pirang-pirang wong urip siji ngalahne wong mati 1000. Lah akhire terus Syekh Ibnu Malik nyuwun ngapunten lajeng diteruske bahwa bisa bin haizun tafdila mustaujibun sana'iyal jamila wallahu yaqdi bihi batin wa firah liwalahu fidarojatil akhirah. Niku cara sejarah ngoten niku padha wali nih. Jadi sing siji sawangan kok
dawuh fa'iqatan Alfiyata bin Mukti ngantuk sir dipethuki kalih wali sitoke kalih Syekh Ibnu Mukti lajeng dimutne niku wau kam hayyin yaghlibu min alfa mayyitin. Lah niku penak nek padha waline bareng lek wong biasa ngeten iki lek ngrasani wong maido wong dosane mesti ora mesti enek sing ngelingke. Nggih. Mulane ora usah rasan-rasan. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Alhamdulillah kula petuk madrasah enten pelajarane alfiyah niki pun kaya petuk gunung emas. Langka madrasah duduk kate enten alfiyah ini ku langka banget. Nggih. Sing apal pinten? Sedaya. Alhamdulillah. Salajengipun mugi-mugi mangke saged ditingkataken malih. Di samping menika digawe pondok ten sekitar madrasah niki. Gawe pondok niku gampang mawon. Gawe gotaan gedhe-gedhe ngoten mawon. Napa king Gugu, napa king Bongkotan. Lah mangkin siswa sing kira-kira setahun kas tamat lah niku diminta mukim teng godaan wau, diminta mukim teng pondok. Dadi kaya dene pitik nika nek kapan ngongak tarangan enten pikate enten pengarihe nggih sida ngendhok, nek ora sida. Lah pondok ki ngoten, mangke lek kapan enten sing sak kelas kok sawangane wis berdomisili di pondok itu, mangke kathah sing badhe dugi kapan teko wis enek murid sak kelas. Lah niku mangke insyaallah bodho kerasan, bodho manggon insyaallah dadi pondok ya gak gedhe nemen rada gedhe ngoten. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, panjenengan kedah syukur gadah putra purun ngaos, gadah putra purun sekolah madrasah niki kudu syukur. Kedah kathah mas tahmid mas alhamdulillah. Soale sak mangke niki bocah sing kathah nek ken ngaji niku pahit. Lah nek kapan sekolah umum sak mangke niki sing diburu pangkat lek wis ora entuk pangkat terus narkoba, ngombe ganja niku pun dadi frustasi. Lah nek king pondok insyaallah ya upama enek kira-kira ya ora akeh tur ya kebangetan upama enek naudzubillah. Sak mangke niki masyaallah keadaan generasi muda kita niki rusak. Napa sebabnya rusak? Setunggal pendidikan agama teng sekolah dasar yang sing mestine niki 3 jam dikurangi kantun sak jam sehingga kurang pademene. Nomor kalih nalika pada masa Pak Harto memerintah, Pak Harto itu punya cita-cita yang baik 2. 1, ingin mempunyai satu negara yang kuat dalam defensif atau pertahanannya, dan ingin satu negara yang hebat dalam industrinya. Nah, ini ditakuti oleh orang luar. Sebab Indonesia negara kepulauan yang besar, penduduknya banyak. Jepang negara cilik, penduduknya titik, wani nentang Amerika. Lalu Indonesia negara besar, rakyatnya akeh sampai pinter kaya Jepang ngerepoti.
dirusak dengan narkoba, generasi mudanya dirusak supaya tidak bisa terlaksana apa yang dicita-citakan oleh Pak Harto itu. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, nalika mengandung niku dianjurkan dahar jambu dersono. Nek teng Arab safarjal, teng Indonesia mboten gantine jambu dersono. Kapan tiyang mengandung dahar jambu dersono, insyaallah bejeng anake diparingi cerdas. Niki. Salajengipun nalika anak niki lahir, kupinge tengen diadani, kupinge kiwa dikomati. Niki fadilahe insyaallah diselametke king zina. Terus diparingi asma sing sae. Sampeyan wong Islam jenenge anake sing apik, aja sampe wedok jenenge Cikrak, lanang jenenge Pedet, engko kaya Pedet tenan nyusur ae. Pamane wedok nggih dijenenge Siti Fatimah, tafawulan teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpama lanang Muhammad Abdullah. Salajengipun nalika anak niki mulai beneh, mulai diwuruh ilmu teologi, ilmu ketuhanan yang Maha Esa. Mulai amantu billahi wa malaikati sak teruse, diulang Mu'taqad 50, diulang kitab Awaluma. Cara sak niki surah Munajat, cara wong kutha, cara wong kuno Awaluma yajibu ala kulli muslimin i'tiqadu makna syahadataini wa huma asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah an ta'lama wa ta'taqida wa tusaddiqa wa tu'mina alla ma'budu bihaqqin fi wujudi illallah. Dijelas-jelaske sampai paham niku pademen pertama. Salajengipun nek pun mundak gedhi, mangke sekolah niki kudu bareng-bareng, pendidikan agama dan pendidikan umum niki kudu bareng-bareng. Umpamane isuk TK, sore TPQ, nek TNU TPQ, nek TNU Muhammadiyah TPA. Isuk upamane SD, sore madrasah. Isuk SMP, sore diniyah. Nek pun tamat SMP dipondokke. Mondokke anak ampun kegeden, nek pun kegeden pun pinter. Pinter napa? Pinter ngapusi, pinter pacaran. Akhirnya teng pondok lamun, kula nek kapan mubeng ngoten, enten bocah ketoke nyar nyekel buku kaya tekun ngoten. Kula lirik bukune niku tulisane kok Latin. Terus kula pinjam, coba pinjam bukunya. Isine bukune niku ngeten. Ini pauh, itu pun pauh, ikan 9 di tapak tangan. Saya jauh, di kau pun jauh, jauh di mata, di hati jangan. Enten malih sing pantune niku ngeten. Bulan terang, bulan purnama, Nagasari disangka daun. Jangankan berpisah lama, sedangkan sehari terasa setahun. Tapi coba apalagi ya. Mulane nek mondoke ampun kegeden tamat SMP di pondoke,
dene pengen meneruskan teng perguruan tinggi samakin kathah pondok-pondok ingkang sampun wonten perguruan tingginipun kantun milih jurusan napa. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, mondok anak niku nggih ampun kesesadikan mantuk kajenge tutup nek pun tamat kajenge khidmah napa bagian perguruan napa bagian kepengurusan kalih kuliah ngoten. Saeten bocah mondok wedok umure 14 tahun parane Pak kula tanggati enten apa Pak pun dipinang tiang sing minang gadah napa Pak gadah cengkeh pinten wit sedasa wit kok murah Pak. Ya bocah wedok kula parani kula pethuki nok cara iki nduk cara rekon nok kowe iki jek umur 14 saiki diparani Pak marep dirabekke kaya gelem jawabe niku lha kula niku lek teng griya apa ageng piyambak. Oh bangsat jereku wong karep kuwi tak isin-isin ben gak gelem lek ngaji ben tutup dadak ngetek kae umur 14 wis gaton. Wong wedok kudu pinter agama ya pinter umum ben ora dihapusi wong lanang ya kudu pinter agama ya pinter umum ngoten. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, menawi kita berbicara masalah pendidikan kanak-kanak kita nggih kudu ngomong masalah makulat utawi panganane si anak. Panganane anak niki di samping digolekke sing halal, enten panganan sing halal sing boten luwih pangan bocah. Wawan sing tukule ten kuburan niku boten luwih pangan bocah, teng ati peteng. Panganan sing kecut-kecut niku boten luwih dipangan bocah, akibate gampang supe. Lajeng samakah niki sing abot iwak banyu. Bocah sing sae boten luwih mangan iwak banyu. Kajenge bertahan kecerdasane. Nek kapan kathah mangan iwak banyu, akale mundak suda, tur malas untuk berpikir. Niki sing enten tenggene ta'limul muta'alim. Lah sing boten enten tenggene ta'limul muta'alim, bocah niku boten luwih mangan makanan yang kadar kolesterolnya tinggi. Kados bruto, gundange jago, terus pringsilane hayawan lanang. Niku Mbah Sepuh Lirboyo sanget wing larang. Nek enten bocah cilik kathik gawa niku ditututi, ditedhi. Nek kuwi tak singgahke biasane nggih terus dipakake kucing. Kowe tak terke nyanggut wembeleh apa sing kok senengi pokoke ora kuwi. Apa jantunge, apa atine pokoke ora kuwi. Niku. Lajeng wonten malih kang langkung berbahaya. Bocah niku mboten luwih mangan TURU kane kebo. Niku ejaan baru. Lah kata biasane teng desa-desa kapan duwe anak nakal, bocah luwih nakal, cerdas, cerdik. Terus diguyekne tombo ngene wong tuwek, "Mbah, anak kula niki nakal napa obate?" Ah gampangnya tukokno TU-ne kebo, masakan pakakno anakmu mari nakale engko.
estu bar dipakan niku jarak sedasa dinten mari nakale. Sampeyan kapan roh kebluk nggih roh bocah niku ing dalem blokone mendune nggonge safei. Ya dokter boten percaya. Tapi kula kait nyoba anake nggih boten purun. Lah kathah perkara sing dokter boten percaya niku sing boten roh. Kaya ngingu kuku. Niki hukume makruh cara Islam. Niku nek takoke dokter apa dok sebabe? Mari gampang lara weteng. Ya lek mangan ngagisi dok bingung doktere. Padahal makruh ngingu kuku niki cara Islam dadoske penyakit baros, penyakit belang. Logikane secara medis nek kukune dawa, kukur-kukur sel-sel kulit niku putus, akibatnya dadi baros. Mencabut bulu hidung niki makruh, sunate dipotong. Niku aja tekake dokter nggih boten dok. Mungkin karena dekat saraf mata, betul. Mencabut bulu hidung niku akibatnya mudah kenging penyakit polip. Mulane bocah kata sok-sok nika irunge wabuh gedhi kaya dubet nika akibat sering mencabut bulu hidung akhirnya kenging penyakit polip. Wonten malih sing dokter boten roh nalika seorang ibu dalam keadaan rambu-rambu niku boten oleh kumpul kali kakunge hukumnya haram. Ya niku ditakoke dokter apa dok sebabnya? Jawabnya dokter mungkin menjijikkan. Hasil takon akal. Ya kalau cuma karena menjijikkan, bagaimana dok kalau dicuci saja? Bingung dokter. Padahal harame wong wedok nalika haid kumpul kali kakunge niki nek dadi anak mengidap penyakit juzam, penyakit lepra, kusta, buduk. Mulane tiang lara juzam, lara kusta niku sing kathah nek lanang ganteng lek wedok ayu sebagian bapake jek nom tampan, ibuke ayu menarik, tegangannya dua-duanya. Akhirnya dalam keadaan rambu-rambu diterjang saja karena mana tahan. Bareng dadi anak yang ganteng ya ayu tapi kena penyakit juzam. Mulane ibu-ibu menawi wekdal garap sari nek sari teng kamar dikancing ing jero sing rusak bapake kajenge mboten kusar-kusur. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, khususnya santriwati. Wayuh niku sunnah Rasulullah Bu nggih. Wong putri lek ditakoki bapak ayuh ora jawab blas. Wayuh niku sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang ora iso akil kaya tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wong lanang ora usah wayuh. Lah bak-bak santriwati yang ngono lek pengen gak diwayuh gampang mawon. Dalam buku undang-undang perkawinan bab 8 pasal 41 ayat 2 di sana diterangkan jika seorang ibu rumah tangga itu masih bisa memberikan keturunan tasik sakit gadah anak ora kena diwayuh. Nomor loro, jika seorang ibu rumah tangga itu masih bisa dimanfaatkan tegese cara takripe ora butuh balung butuh daging nika ora kena diwayuh. Nomor telu, enek wong lanang wayuh ora oleh persetujuane mbok wek mantene lanang wedok dihukum, sing ijabi dihukum, pawine dihukum, seksine dihukum. Ya niki
bapak nek kapan apal sewaktu-waktu ajeng diwayo buka bukune kira Mas wacawan wak pengen ngisis nek penjara pon mesti mungkret rasido wayo nih bapak-bapak ibu-ibu sekalian, turune anak niku nggih diatur. Anak niku mboten oleh turu wektu asar. Akibatnya mari gampang bingung. Kadang nyekel kontak ngeng turu nek kuburan niku akibat turu asar. Mboten oleh turu ba'dal maghrib sakderenge masuk waktu isya. Mboten oleh turu ba'da subuh. Mboten oleh turu ba'da subuh. Nek wong tuwek mari gampang fakir, nek bocah mari gampang gudiken atau darah rendah. Niki. Dadi turune nggih enten aturane. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, niku wau segede mengenai masalah pendidikan. Sak mangkin kula kepengin ngomong tentang keruk nasi. Keruk nasi niku napa, Bu? Napa, Pak? Entong. Sing diring-iring segone ae. Keruk nasi niku kerukunan nasional. Kok entong? Saat niki bangsa kita niki bodoh supe bahwa kita ini satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Supe bahwa kita itu bineka tunggal ika, bermacam-macam namun menjadi satu. Kadang-kadang antar desa tukaran, gur mergo perkara kecil, sing kathah nggih mergo bodho mendem. Tiang lek pun mendem wis ora sadar apa-apa, wis ora eling apa-apa. Lha niku kathah sak mangke niku. Bahkan ten pantai utara niku sing lucu. Wah bocah cilik sing tukaran sing tuwek-tuwek ya melok tukaran pisan. Dadi mendune iki kok ya dipamer-pamerne ngono lho. Karepku ki lek cah nom cah cilik tukaran sing tuwek iki sing damekke sing misahke, aja sing tuwek melok tukaran pisan pikun kabeh jenenge. Niki terjadi di mana-mana. Kudu rukun. Partai-partai nggih kudu rukun kabeh bangsa Indonesia. Umpamane PKB kalih P3 sing rukun P3. Karo PDI sing rukun PDI, karo Golkar sing rukun Golkar, karo liyane sing rukun kabeh rukun. Sebab satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Ojo sampai kita dilanda oleh politik divide et impera, politik adu domba, dipecah belah dan dikuasai. Ojo sampai kita kena didu karo wong luar. Kados teng Maluku niku aneh enten senjata saking Austria dari luar negeri. Niku ngati-ati, ampun gelem didu aja gelem kon tukaran, sing rukun. Kepala sama berbulu, pendapat berlain-lain. Setiap persoalan bisa dimusyawarahkan. Mboten kok geruda-geruduk tarung, geruda-geruduk tawur, paten pinaten, al-qatil wal maqtul finnar. Sing mateni karo sing dipateni padha nrakane. Dadi bila sakniki niki enten gerakan-gerakan bocah nom-nom kaya gerakane PKI.
ten daerah Ponorogo diberantas kalih Polrese. Terus sakniki ten daerah Nganjuk nganteme omahe wong, nyawati masjid, mecahi kaca. Ya niki ngati-ati. Daerah sing kathah ngoten niku biasane nggih sing sien daerah basis. Niku ngati-ati. Sakniki ngati-ati. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, situasine sakniki niki Masya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, situasine sakniki niki Masya Allah. Badhe diputar balikkan, umpamane kaya G30S. Niku jere G30S iki enek, G30S iki gur salah paham antara angkatan enten sing muni G30S iki rekayasane Pak Harto pengen dadi presiden. Jadi PKI ini mboten purun ngakoni rek mbrontak salah. Lah wong jelas peristiwa Madiun Affair niku mawon genah mboten diakoni. G30S boten diakoni. Koyok-koyok niku sing ireng diputihne, sing putih direngke. Ya sapa to jane aktore G30S kuwi? Mestine pertanyaane ngoten. Aktore G30S niku ya ora roh. Aktore G30S niku sami kalih aktor pembunuhan Menteri Agama Pak Zainal Arifin dengan DI Gadungan. Digranat bareng ditangkap DI ini DI Gadungan ora DI tenan. Dan iku aktore sami. Aktore sami kalih sing nyabotase kendaraane Pak Kiai Wahid waktu badhe dugi teng sidang. Lah sapa ya ngono kuwi tok ae pokoke jin menawa. Ya niku cukup pokoke ngoten tok wong tuwek ya ora bicara ngerti. Wis jin ngono ae wis. Terus ngati-ati. Sakniki ada usaha-usaha untuk bangkit. Kok pantes ngoten? Kok pantes pemilu niki adek partai PKI niku. Niki ngati-ati. Demi ketahanan nasional, demi stabilitas nasional, kita kedah ngati-ati. Soale sak mangkene keten gerwani badhe bedah buku ten Safari Kediri, tapi kadose mboten sida. Isine sedaya niku namung nyalah-nyalahke ABRI. Mboten ngakoni lek dhek iki salah terus diberantas kali ABRI, ngoten mboten ngakoni. Ngoten. Ya jane pati dhek niku salah terus diberantas. Sing berantas ABRI. Niku sing bener ngoten. Kados surat Super Semar, surat perintah 11 Maret niku ingatan dikatakan itu palsu. Enten bekas pesidul sing ngaku roh bahwa itu hasil todongan. Jane boten tolak kali hati ini bahwa Super Semar itu memang ada betul. Sampai kapan Super Semar niku mengke saged batal nggo ngriku? Opini masyarakat dibalik buron. Lah niku mangke akhirnya pembubaran PKI niku tidak sah karena Super Semar itu tidak sah. Tujuannya ngoten sehingga PKI bisa bangkit kembali. Tujuannya ngoten. Jadi yang ngelek-ngelek partai dina niki lek nyisih-nyisihne ABRI napa niki enten latar belakang niki. Ya popong wong ki karo Pak Harto akeh sing pegel. Popong wong ki bodho pegel karo pemerintahan Orde Baru, ya niku untuk kesempatan. Ngoten. Terus ngati-ati
ngati-hati estu niki. Dadi estune memang ada G30S. Sebagai bukti 1,5 bulan sak derenge niku teng wikine Mbah Kyai Mahrus kegangan barongan ngoten niku padha diduduk sumur ajeng tinggi merjaya Mbah Kyai Mahrus. Terus teng etan desa diduduk sumur niku nggih ngoten. Lajeng teng kidul kilene desa Lirboyo diduduk sumur gede niku rencana kangge bantai santri. Terus teng Kanigoro tengen kula asline Kanigoro keras. Niku enten dalang tasik cilik umur 14 tahun. Sesasi setengah kas nyate angsor nyoto patayat ngoten. Niku tepat sesasi setengah. Berarti skenario G30S niku 1,5 bulan sebelumnya sudah sampai ke bawah. Jadi PKI ngesor niku pun ngerti. Buktine dalang cilik niki wau pas 1,5 bulan. Sasi setengah kas nyate angsor nyoto patayat jere. Kok penak. Pas niku. Jarak 1,5 bulan pecahnya G30S. Akhirnya nggih katut panjenengan unine kaya ngoten. Kuatah desa kula Kanigoro niku. Maeten sing geng-genge niku rampot. Mubeng-mubeng. Omah iki sok nggih sekretariat desa. Masjid iki sok kula gadah masjid cilik elek ngoten. Nggih bali desa. Bojone kajian usuk sing duwe aku. Pun ngoten. Niku 1,5 bulan sebelumnya. Di situ berarti terencana betul dan 1,5 bulan sudah tahu semua. Dan niki ngati-hati waspada sebab enten gerwani ten Pulau Buru. Waktu ditinjau kali DPR pusat ditanggoti, Bu, sampean kapok dadi gerwani. Ditahan. Mboten, PKI niku benjing pasti menang. Duka kula tasik, duka putu kula pokoke menang. Jadi keyakinane PKI. Mulane ngatos-atos. Dene lek PKI sing ewak-ewak bawang niku mboten termasuk. PKI sing pinter-pinter niku kok upama entuk kesempatan ngoten pun masyaallah. Mulane waspada, jangan mau diadu domba. Jangan mau diadu domba. Nggih. Kemudian wonten kaya ninja niku LDII terlibat. Tertangkap ten kene Sumenep mati siji LDII ini. Nyulik kiai, selamat kiai ini saged ceblok ing truk. Teng Poncogati Bondowoso LDII nyewa omah wong 33 tertangkap sing 22 masuk Polres, tapi duka ora enek kabeh kaosane urusane teko sakniki. Dadi LDII terlibat dalam masalah ninja niku. Tes ngati-hati. Sampeyan upamane dijak mateni wong kelu tukang tenung ampun purun nika jare nika ngelongi wong Islam. Imam-imam langgar dituduh tukang tenung niku jane ngelongi wong Islam. Saking mendune padha gelem dijak mateni. Enek wong tuwek engkek dipateni padahal ora ngerti apa-apa. Dosa suudzon. Ya. Tujuane napa? Ngelongi wong Islam. Ngelongi jane sampeyan. Sampai tahun 77 Pak Yai Yusuf Hasin turun tangan teng Jember. Mergo eten imam-imam langgar padha dipateni diasuk wong kelo. Imam langgar ke tukang tenung ke pateni. Ya niki hati-hati. Niku mboten mergo nenung tenan
tapi namung ben nenek sing mateni kancane dhewe ben suda wong NU ben karek saitik ngoten lho gobloke. Paham? Malah tentang daerah pantai selatan Tulungagung niku jaranan dadi ngoceh itu sikai tukang tenung ngoten ajeng dipateni. Lah cara kowe ya jaranane kuwi tak golek dhisik. Sing diduting wong Islam niku namung ngelongi wong Islam tujuane. Carane mawon beda-beda. Terus kita harus waspada sebagai orang Islam. Aja gampang-gampang didu, aja gampang-gampang kon mateni wong kuwi kancamu dhewe. Ya lek wong NU ki kabeh diputan pateni entek, lek pilihan umum kalah. Krungu napa boten? Pun waktune pun bengi niki katon kenang-kenangan. Saya minta wakil panitia di samping saya satu. Niki bijeng saged difotokopi. Bapak-bapak, ibu-ibu sing ngersake bisa berhubungan dengan panitia. Enek ora panitiane rene aku medun. Pun sekap Kang Samban mandap. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, kita sedaya mboten saged lepas saking dawuh kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Panjenengan sedaya sebagai pemimpin dan setiap pemimpin diminta tanggung jawab ten akhirat bijing. Terus budi oleh mimpin anake, terus budi oleh didik anake. Niki bijing ten akhirat ditagih. Padahal kullu mauludin yuladu ala fitrah wa amma yahudiyahu au nasraniyahu fa'abawaihi. Saben-saben anak niku dilahirkan dalam keadaan iman. Adapun dadi Kristen, dadi Yahudi, dadi Buddha, dadi Hindu niku adalah bagaimana cara mengarahkan, cara mendidik, cara mengajar. Niki tanggung jawab wong tua. Padahal anak niku termasuk tabungan akhirat. Idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salafin shadaqatin jariyatin ilmin yuntafa'u bihi walatin sholihin yad'u lah. Nalika tiyang niku pun wafat ngamali sedaya madhep kejawi 3 macem. Setunggal sedekah jariah kados kala wau sampeyan bantu madrasah, bantu pendidikan Islam niku sampai sampeyan pun wafat sampeyan tasih angsal kiriman ganjarane. Nomor kalih ilmu sing manfaati umpamane sampeyan mulang Al-Qur'an sampai sampeyan pun wafat 600 tahun sampeyan tasih angsal kiriman ganjarane. Nomor 3 anak solih sing ndongake wong tuane. Lah anak niku mboten iso solih lek kleru lek didik. Anak niku ora iso solih lek ora diwarai ngaji. Pergaulane anak niku nggih kudu direksa. Kumpul anak karo sapa niku nggih kudu diawasi. Sebab dawuhe filsafat Islam ngeten. Adwal baliti ilal jaliti syari'atun kal jamriyu dha'ufil rama tifayah muda. Kumpulnya orang-orang yang baik, orang-orang yang jahat itu adalah bak bara dibenamkan ke abu. Bukan abunya yang ikut menyala, tapi baranya lah yang padam. Ora sing elek melo apik, tapi sing apik melo omben-ombenan niki. Terus ngati-ati sangat. Mbah Sepuh Lirboyo niku nuwun sewu. Kapan enten lare desa mboten santri zaman
tasik babate Wiribaya dolan teng latare Mbah Sepuh terus awor kalih putrane Mbah Sepuh niku ditimbali terus disangoni wae dhuwit mulya tak sangoni digoleki wong tuamu amrih mboten nawar kalih si putrane Mbah Sepuh niku wau niku kula sing ndonyangi umi kula ngoten niku krana besarnya pengaruh miliu pengaruh pergaulan pengaruh muasyarah terus diawasi nek pancen sae sing diwori nggih mangke nambah saene nek awon nggih naudzubillah kudu dipisahke. Bapak-bapak ibu-ibu sekalian gandeng wekdalipun dalu mugi-mugi pertemuan kita niki boten kaya jari pantun berburu ke padang datar mendapat rusa bilang kaki berguru ke palang ajar bak bunga kembang tak jadi. Kalau tadi sifatnya Kendal Kaliwungu belajar berkenalan semampang ketemu, maka kini kalau ada sumur di ladang mungkin bisa menumpang mandi, kalau ada umur panjang mungkin bisa jumpa kembali. Anak muda pergi sekolah payung usang dipakai orang, bila uraianku ada yang salah maafkan daku bukan pengarang. Monggo sareng-sareng donga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadud ya Dzal Arfil Majid ya Fa'alu ma yurid aghnina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka wa hafadhna bima harramta bi dzikra wa ansurna bima nasarta bihir rusul innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna min bala'id dunya wa 'adzabil akhirah bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi kalamil qadim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat belajar, selamat berjuang, selamat berpisah. Sampai jumpa di medan pertemuan yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.